Apa wi? Kayak kumplong ning kono iki. Weh. Iki lho, jane apa iki? Masalah. Lah ning kene kok enek kumplong. Iki. Kumplong apa? Kayak ning kono kayak gini. Wah. Ada. Macam-macam. Oh, ada purono. Yes. Kumplong. Iki apa Pak RT? Pak RT, ono di sini. Enek kumplong. Ono di sini. Wah. Apa sih, Mas? Di sini cengkeh aku, Pak RT. Cengkeh. Dul. Enek papi iki. Enek bakone, Mas. Salah. Kumplong aja teko Bromo iki piye iki kok. Wes, ngene. Oke.